ndongaake lian panglimbang 5 menit kapetek saka Injil Lukas bab 11 ayat 5 tekan ayat 13 yu yu bukane lawange yu yu, yu bukane lawange ono poto jah jah yah meneh kok nggugah wong turu anu yuk adik iki pe teko masakke nek ora dicawi sapa-sapa age sile ono berasak batok wai. karo ndok pitike loro ya yuk ketoke adik adheku ki saya banget lan keluen age yuk sesuk nek wis blonjo ndang tak balike nhá ndang mua lấy yo yo, chú xuân xuân yo yo, nhớ wes đang kiro kiro prastowo ing injil menawa kata pa karo kahanan ing jaman saiki ing budoyo jowo Porosu tersenoh PLM kinasih Ana tembung kang banget narik kawigaten ing wawasan dina iki. Tembung mau yaiku mitra. Wong kang ketekan tamu wayah wengi grengguh si tamu minangka mitra, saehingga ora mentala menawa si tamu amung diidini nginep wae. Sing ketamun isih kupiya nampa si tamu kanthi luweh mirunggan. Kanggo iku Kang ketamun rila gedang kerangan ora wedi isin njujuk omah mitro liyane nyilih roti amrih luweh gane pasugatan marang si tamu. Memitran iki kang dadhekake wong kang ketamun nadyan wayah wengi ora wigawi ki ewu pekiwuh ndodhok lawang nanging akeh keporo malah nanging wong saumah saperlu njaluk silian roti. Marga ora kepingin keganggu turune, kang duwe roti mbukakake lawang, kanggo mitra kang ngrepotake mau. Margo mitra kang gelem repot lan ngrepotak mitro liyane, Si tamu ora mung bisa nginep kanthi prayoga, nanging uga antuk pasugatan kanthi mirunggan. sutresno LM kinasih tembung Mitra memitran kang gawe bunga si tamu gelengae aku marang pangreng kue Gusti Yesus marang para murid minangka Mitro Memitran para murid karo Gusti Yesus kawujudake ana tumindak tresno tintresnan tresnoan dadi luwih nyata ana tumindak midekake untuk Wog kang lagi nandang kasusahan karepotan lan sak pitu Marang wong-wonggang ka anggap mitra mau, para pendere dalam gusti kudu gelem repot, ngrepoti lan direpoti, kalebu repot hungakake kabean sarto keselamtane lian. Gusti Allah ora bakal negakake dongo sappo wae kang dehonggo kanggo kabejiane li. Kustiyalah ora bakal nutup talingan marang donga sapa wae kang rumangsa karengkuh minangka mitra. Mula aja bosen-bosen ndongaake kabecikane liyan. Aja bosen-bosen munjuk sembah nuwun awit saka donga-dongane liyan senadyan ora kaweruan sapa kang nindakake. Saiki ayo padha mujuk. Kunjungan semdalem yang Rama saha so Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Kusti Yesus, kawula muji syukur nuwun awit kekeran donga dinten menika. Gesang kawula panci mboten saged kapisahaken saking campur tanganipun sesami. Nangsep kawula panci mboten saged kapisahaken dening cawi-cawinipun sesami, mliginipun ing babagan donga. Pramila du Gusti kawula muji sembah nuwun awet tiang tiyang sawau. Mugi tiang-tiang sawau ugi panjenengan piga dosaken sarta karem karumen tahono berkah dalem. Amin. Konjen asma dalem yang Rama so yang putra yang ro suci. Amin.